Hãy
cek solo cobalin ya karo nunggu kadang-kadang sendika dawuh tombo kesel sing tarup oh dereng kesel nggih Wuyung Wuyung lagune Mas Samadi saya 500 saya gayeng kok padahal ora ana spanduk larang men nek spanduk ya tambahi 250 nah ya ngono sesorongan campur sari ringkes banget putra nada saking Jalan Serigala
dipun abadikan kalian video syuting Trisno Studio. Nyekel mic nang tidak lemper sak piring barang. Nguyung langsung makbul. Pabrik mojo giling, Mas. Pabrik mojo giling. Dadaku. Wes pokok iki anu Mas Kelep. Butuh tok pijet muni tinggal udut. Men ngetutke dhewe. Ayo jeng Erika. Halah gitar tok ya Pak Ayu asine kok. Ya peningkatan Mas Kelep musim corona rasa tarif harga dhuwur-dhuwur son 250 penyanyi 150 roto daripada batal cicilan nomah antara bayar. Mas
Jackson.
Jason Low. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibnil Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah wa wala. La haula wa la quwata illa billah. Para pinisepuh sesepuh ingkang kono ing pamawas miwah lebih pitutur, para enakaning praja pangebating negari, mongko dadya pandhap pantuning para kawula dasih ingkang dahat pinuti, para alim ulama ustad ustadzah, mongko rinten dalu tansah sumaking kitab suci wahyuning ilahi ingkang tansah kinabekten. Sumrambah dumateng sagunging para tamu kagum Dewa Putri ingkang kinurmatan. Nuwun kawula nuwun. Saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja-puji syukur ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Ingkang sampun paring berkah rahmat hidayah dumateng kula lan panjenengan sami. Sahingga rikalegan siang menika kula lan panjenengan sami saged makempal wonten pidalmipun kadang kula kinasih Bapak Kuat dalah Ibu Kamiyep. Anggenipun netepi darmaning sepuh amiwaha putra putrinipun inggih menika Roro Ayu Sri Wahyuningsih SS ingkang sampun sembada ijab kabul kala wau kirang langkung tabuh sedasa kalian Bagus Angga Nizar Pranata Rati S. Hub. Kadidonga pangestu saking panjenengan sami anggenipun nglampahi ijab kabul netepi dawuh Gusti Sunai Raja tansah panggih wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa-menapa. Sakandhon salam shalawat konjuk dumateng junjungan kula panjenengan sami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tulodo dumateng kula panjenengan sami wonten ing bepen agung kanthi syariat agami ingkang kula lan panjenengan sami rasih. Saderengipun para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kagum Dewa Putri ingkang kinurmatan. Ing mriki kula sakadang campur sari putra nada didukung kalian sound system putra nada ingkang dipun abadikan kalian video syuting Trisno Studio. Sinare makarya paring panglipur dumateng prahadika sami wonten pidalmipun Bapak Kuat dalah Ibu Kamiyep. Bilih mriki kula sakadang campur sari putra nada beto Widowati kalih cacahipun jane sekawan sing kalih dereng mangkat. Ingkang sepidah nggih menika Jeng Lina Puspitasari dari ujung Padang Baru. Weton Sragen, penyanyi yang baru naik daun, 1 bulan pendapatannya 15 juta, utangnya 19, jadi masih min 4 juta. Alhamdulillah sudah punya rumah cicilan nunggak 3 bulan karena gara-gara COVID-19. Ingkang angka kalih inggih menika Jeng Erika dari Kota Ngawi, Karangbayun, tinggal juga di ujung Padang Baru. Ini juga penyanyi sukses, cuma cicilan motornya juga nunggak, tidak apa-apa. Ingkang kendang koplo inggih menika Danang dari Kota Pancirogoan. Ingkang beto player inggih menika Bapak Yahdi Mas Kelet, Jalan Serigala.
Tukang player kondang baru laku 2 kali. Kula MC Mas Bupati Box saking Limbung weton Klaten. Nomor 1 mergo enek saingane. Pramila ing mriki para pilih sepuh-sepuh subrabah kadunging para tamu sedaya kang kinurmatan. Sugeng lelenggahan sinambi ngrahapi pasugatan ingkang sampun sumadyo sinambi midhangetaken kula sakata Campur Sari Putra Nada.
Sesat nggih. Para pinisepuh sesepuh sumrambah satunggiling para tamu kakung kula putri ingkang kinurmatan. Menika wau salam pambuka saking kata-katang Putra Nada, mugi-mugi saged damel maramipun penggalih. Eka sarjipun temanten kekalih kawula suwun kakanthi medal wonten Sasana Rinengga. Monggo Mas Jubadi temantene dipun kanthi medal wonten ing Sasana Rinengga. Monggo temanten kekalih kawula suwun medal saking Sasana Busana lumarap wonten ing Sasana Rinengga. Ing mriki panjenenganipun Bapak Kuat Dalah Ibu kaliyan tansah nyuwun pangestu dumateng para handika sami. Mugi-mugi tindakira penganten sarimbit saking Sasana Busana tansah asesanti panggih kamulyan. Nggih dipun tuntun kalih rama ibunipun Mas Kuat Dalah Ibu. Sidem permanem tanhono walang salisik gegudungan kang obah angin datang lumampah awit kaprebawan dening sang kemanten sarimbit inggih Rara Ayu Tri Wahyuningsih dalah sang binagus Angga Nizar Pranatarati. Kang wis boten dhaup netepi gawe Gusti Sunai Rasul. Ingkang samangke wis kinanti saking Sasana Bale Arum kinanti lumarap ngabyantara mring para pinundi. Tindakira kinanti dening Rama ibunipun nuringgih Bapak Kuat Dalah Ibu kami. Kanthi rereh ruruh angaras padha tindakira. Dasar wanudya kang ayu rupane tur karengga ing busana hambek mula arum. Mangkono Bapak Kuat Dalah Ibu kami amurma bombong mongkok penggalihipun.
Haring sampun tepi dramaning sepuh Miwaha putra Mahardya Siwi. Sinengkuyung dening para pinisepuh warga Gotrah ingkang sreda hangestreni Dawira. Mangkono ing sangandhaping sasana pahargyan wis kebak ber amblab-byar sangyaning para tamu kagung miwah putri. Yen Cinandra kaya andayam-dayam napa pacak sijining pendhapi agung bale kinanggun. Kawistara risang kemanten sarimbit wis lenggah jajar semanding ing satinggiling dina turata. Sirna sipanting janma pindha nalendra muda kang wis sinewaka satuhe. Para pirsa sesepuh sumrambasa gunging para tamu kakung miwah putra ingkang kinurmatan. Sampun lenggah jajar sumanding temanten sarimbit inggih menika Rara Ayu Sri Wahyuningsih ingkang sembada jinatukrama kaliyan Bagus Angga Nijar Panatarati. Ing tembe mugi-mugi temanten kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Keluarga ingkang bagya mulya saka donya prapten ing belahan. Mugi-mugi temanten kekalih dadya sumber katresnan pindha kadya tresnanipun baginda Rasulullah dumateng garawanipun Siti Khadijah Al-Kubra. Mudah-mudahan menjadi sumbernya cinta kasih seperti cinta kasihnya Baginda Ali kepada istrinya Siti Fatimah Az-Zahra. Allahumma amin. Sakmenika langsung minangkani mawon pamundhutipun kadang kula sepuh Bapak Sukimpin saking Antang. Nggih menika ingkang sepindah sarung jagung caping gunung rondo teles. Ah nek njaluk lagu langsung tapes ae wong 1.5 kita murah iki. Mangga jenglina. Kan sarung jagung loro ya, milih siji. Sarung jagung sing lawas apa sing klasik to karo sing anyar. Sarung jagung abote wong kadang tresna. Niki konjuk dumateng ingkang mengugati Mas Kuat, labuhe nglabuhi putra. Ya. Alhamdulillah lek jiran bapaknya dora sekolah dhisik saiki ana dadi SS karo S-Hub. Tak rewangi kondungan ngepit tekan Japanan. Hah. Baik gur padha statuse S2. Ya capek gunung sik. Nah, ya jenglina dibawani.
Ayo Jenglina. Nggih, dalem. Caping gunung saking kadang kula sapa Bapak Sukimin. Bapak Sukimin kang pundi? Mriko piyayine dados among rawuh jas hitam. Oh, nggih. Tindihipun sampun wonten? Nika ya kadang besane Pak Lekku. Ngaku-ngaku. Tenan Dik, dhisik ya campur sarine Ngesti Budaya. Tahun pinten niku? Tahun 2000 lali suwe ning kali ngono. 2005 ya nek. Caping gunung mangga jumeneng. Caping gunung nggih. Streaming langsung Trisno Studio. Ngagem bawa Mas Klep. Iya to kok. Walah. Oh, piye to ya sing dibutuhke bawane kuwi kok. Nek kira langsung gaprok Pak Lekku Sri Klenteng ae pinter. Ya. 200.000 Alah ora nyawer gak apa-apa musim corona. Iki dudukne rega. Penyanyi biasanya 800 dadi 150. Ora apa-apa. MC 75. Mbok pilih monggo badhe nyekar, Pak. Mung ndereke mawon. Mangke Jadi tak pilih, diangkat-angkat. Sak pira nggonmu, Mas? Sak pira? Saben bengi nyawang konang mandek nang kowe gak bayaran oh antes Danang iki kok kasih jam 3 kok. yen memajang mong karo janur kuning Eh, lah ngono lho nak sinambi among rawuh monggo foto-foto keluarga besar saking Pak Kuat. Ya, kose Lah, to mboten Mas dijenggleng Rangga. niki Kok tak kok, Pak. jengglenge dhewe. Kedang bayi wetahan genong ora dituntak-tuntak ngono rasane. Lah iki agak klasik iki. Iki klasik. Pacitan serwi lah ya kok ngono ket mau lak ngopo lho ya Iki lho, Cah. Iya to, Nang. mlebu Pacitan apa Ngawi Pacitan ae sing Oh, rada Pacitan wae. enak senggakane. Tikungane ya rada lumayan ya Pacitan. Pacitan serwi gak krasa nang Wah, lha kok gedhemu sakmono gur nandangi aku no antel pisan yes. lah danang yo gede lho Masa? kudune lho imbang Wis entek lemper sepire kok ya ora rusak to, Nang. suarane gedheke Mas Gendro gedhekne lho ya sesuai body lho Nah, rasa ragu. Bledos tuku neh. heeh takon ngendi ge
Pacitan wis sok pacitan wae lho. Borobudur no. Panas udan panas panas udan udan panas leng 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 capek Setrume rong kuat. Ya dintene. jane wonge sakmene gedene ya Pak. Latihan wadon sarta lanang hinum maneh banyu bening syarat niki mboten ngangge gulung.
gunung nanjak teko Wonogiri. Syukur bisa Suk. gunung desa gunung desa dadi reca dene lara ilang gone padha lara caping gunung sampun kabar Nggih. sembahun Lala siji, lho wong. Eka sajipun ayo jeng Erika, Danang ben nyambut gawe, wis wayah luhur antuk-antuk. Rondo teles. Tesih saking Pak Lek kula Bapak Sukimin. Yen awan aku ra doyan madang. Yen bengi turu tansah klisikan. mikir sinten Bapak Mikir penyanyi ra tekan aku. Mentelung isan. Saderengipun kula timbali monggo Bapak Samadi kalian Ibu kawula suwun foto-foto maju badis kalian Ibu, Bapak Sriyono dari Haratako sekalian Ibu, Bapak Sukimin Antang sekalian Ibu, Bapak Wagyo sekalian Ibu. Pokoknya pados pasangan kiambak-kiambak sing mboten gadah pasangan saged nyewa penyanyi 35 tak cepretan sing penting ora digo mulih. Asik bro. Monggo Bapak Samadi, Mas Riono, sedaya mawon among rawuh, among tamu, kawula suwun foto-foto pengestan. Tutut
Ora oleh kok jam ae to. Acara apa kok Allahu Akbar ndang tak leren. Ya. Ya. Sekarang ini akan kupersembahkan sebuah lagu untuk kedua mempelai dulu. Sik lek sarung jagungnya jek lemes aku. Bar capek gunungnya munggah gunung lemes. Ya. Ya. Ayo jenglin. Cinta tak terpisahkan untuk kedua mempelai. Siap. Saudari Sri Wahyuningsih. Iya. Dengan Buat saudara pengantin Angga berdua, Nizar. selamat menempuh hidup yang baru ya Mbak Mas. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Allahumma amin. Katanya sehidup semati amung ana ing ati rasa sayangku sudah pergi no tak undukan ku lagi udah no kandulane ati tekane nyulayani Kakang majane aku tresno nanging rawani kondha Bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Katanya sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangku sudah pergi kau tak menghiraukan ku lagi bukan makan tulane ati tekane nyulayani Kakang majane aku tresno lilana goleliyo ati rakuan rasa gerang-gerang cintamu sudah kebenaran
kesabaran mugi Gusti paring kasempatan Mengenjeng hatiku ben aku ramayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Kena aku cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan tetap melamar di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cita kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cita kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Nun inggih para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putra ingkang kinurmatan. Kados sampun ndungkap sembahyang luhur pramila hiburan kula hentikan sejenak sabibaripun salat luhur samangke badhe kawula lajengaken. Nuwun nuwun nuwun.
Ayu Sri Wahyuningsih dalah ingkang sampun sinatukrama kalian Bagus Angga Nijar Pranatarati. Donga pangestu saking panjenengan sami mugi-mugi panjenenganipun Bapak kuat dalah Ibu Kamiem anggenipun netepi darmaning sepuh tansah manggiya rahayu nirbeda nirsambikala purwa madya dumugi paripurnaning pahargyan sakmangke. Yo jenglin pamundhutipun kadang kula sepuh saking grup Talang Kidul Gubuk Asmara. Ya iki rada kesuwen sing asmarane cah ra. Biar kelirang-lirik penyanyi ning Yo bersama Putra Nada. Monggo Jack. Mandek sik. Untuk saweran 20.000 jajan bisa. Iya. Lah iya to. Penyanyi gur jajanane ae. Nyambut gawe rung cetha ya. Ndek anak sitoke jajane pol ngono piye. Ngono arep go tuku beras kuwi. Penangane nek prei sedina digetak-getak. Masuk ya, Mak? Masuk monggo. Catatan sajroning ati tatang luntur saya merati aku kowe dadi garwa merkelere ning gubuk asmara ya
ambekan nang. Nganggo aqua ngono lho Mas Danang. Yo, masuk kan, Bro. Cetetan sajroning ati dadan luntur saya merak ati aku kowe dadi garwa perkolere ning gubuk asmara sampun ngatur Injih matur nuwun Jeng Lina, gubuk asmara saking kadangku sepuh Bapak Giyanto dari Samata. Engkang pokoke jek loro tak simpen sik iki, gandeng koron tak udukne 103 saiki. Monggo badhe kula timbali grup Among Tamu Pak Rudi. Monggo Pak Lek Rudi engko ke Bapak Samadi. Monggo Pak Rudi kawula suwun nderek kregengaken wonten pidalemipun Bapak Kuat. Engko saya sore ndak penyumbang lagu saya akeh ndang dijeluk. Ngene Pak Lek Kugiyanto ijik loro podang kuning karo Roro Jonggrang. Karo putra nada penak 103 iso 4 ora apa-apa. Ya Jeng Erika dikancani. Ya sebuto dikancani. Pak Rudi seminggu ditinggal lunga karo bojone. Jek. Janji
grogi lho. Tandane nek cedhaki penyangki wedi kok. Niki duda. Duda sementara. Masukke nggih, Pak. Duh Gusti bakoi mas, mas. Duh Gustiku muga paring pangapura bebrayane bisa mulya yen sliramu bakal ora citra. Pripun tanda alit, Pak? Lho nek rasane tanduk ya, Mbak. Bebasan wanci panglong tanpa berpeteng dedet kang rinoso. Apa bencene wis pindah biyen apa
saya kelangan beton delek-delek wekasane urung tak sewentareng sliramu mbok aja lali janji katresnanku tresnaku kang satuhu tetep tulus ngrenggani jiwamu sampun tak oh tasih anake sapa anake sapa putra nada kok ayo sesarengan putra nada juga Trisnio Studio monggo Pak tak lilani kowe pamit lunga bawelingku aja nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni Nganggo nunggu ngenteni balimu tak rewangi berat titik watu malah nglarani ati ora gawa duit malah gawa bayi anake sapa iki anake sapa aku isin yen disawang tangga apa nyawang aku wis apa napa ra kelingan janjimu semono apa gede iki wis arep rukun biyen aku reneteske alon saya gede rakate oleh yo
kelingan janjimu semono. Dari grup Cawas ya. Oh iya bener. Telung lagu 100.000 bener ya? Jangan tak turun ke meneh 104. Aja. Ngedokne pasaran wae. Sik, nelani si tongkas gene Mas Gianto sik. Sembah nuwun, Pak. Ayo jeng Erika. Lina langsung telu menggah-menggah. Podang kuning kok agek nangane bose Samadi. Sugeng rawuh Mas Dimin. Dari grup Kremil Bendungan Kanutan. Ayo lagune Mas Gianto sik yang dari Samata. Biar kewah sok bencah muga-muga dijeluk. Arep Rabinah. Podang kuning dari grup Talang Kidul. Sidite ireng lho, Lin. Selerete ireng ya, tambah manise. Gak teko penyanyi nih tolak aja teko aku wae. Aku gagas kowe arep penyanyi semumet kan gagas nyanyi meneh. A minor larinya ke G. Ya, nanti crashnya ke F. Formula. Ayo Mas Gianto, dan juga karo Jeng Erika. Asik bersama Putra Nada. Trisno Studio. Ayo Mas Ranjar, jangan berkai. Joget Jeng Erika bersama Putra Nada dari Jalan Serigala.
Sugianto sudah 2 tinggal 1 telu pokoknya boleh duit penake kaya ngene cah di Banyurung gerobak saiki lagune Mas Lanjar sing kok agek kuwi Mas Samadi Tembang Kangen Mas Lanjar wau pundi nyanyi ki ambak napa makilke kula apa Mas Samadi langsung yang membawakan lagu monggo Tembang Kangen kok dibablaske Wuyung dhisik monggo ya engko gek nemoni tamu oke pada Mas Bos Wagio engko lagune Mendem Wedokan wah sampluk mbok dhewe ora iki kok bawa dibawani sik ayo sedina ra bawa bawane dadi ati engko bar iki lagune Mas Lanjar iya engko duet karo aku aja samar 100.000 tok 4 lagu bawa monggo Mas Samadi langsung mawon dedalane wong akrami tutu bondo tutu rupa kuwi nek jaman gemben bos nek saiki ya apa Bang ya rupa ya bondo ngono tanpa rupa ora payu lamun mangga lamun ati pawi tane luput pisan kena pisan yen mangga yen gampang luwe gampang yen angel ka lakon tan kena di numbas arta Mangga. Napa niki? Wuyung. Buka pergi. Laraning lara anak kaya wong kang nandang wuyung Cik mangan radoyan rajena dolan neng omah bingung Cik wong kudu weruh Cik lo sing Cik ati kudu mo ayu Cik apa Cik lo Cik sawangan iki awakku sing turu asik lekanono gara-gara tandang jos
kusuma ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring usaha asik bro bersama Bapak Samadi dari Ngalas Gaden. Seserian Putra Nada Bersama Putra Nada yang didukung sound system Tresno Studio. Video syuting karo milo larane lara ora kaya wong nandang liya mangan ra doyan rajen dolan neng omah bingung mung kudu weruh wote ngati kudu ayu apa ra trenyo sawangan iki awakmu sing lemu iki Gaden wis Ngalas wis karek ndungan kok. Ya. Mas Karbani karo Lek Jiran. monggo Pak dadaku suka ora krasa apa pancen tega mbok balung janur paring usaha nggon gunandang wuyo Tambah. Pokoknya wong siji paling saithik loro. ampun Tak dol murah 103. nek siji genjel Bayar penyanyi murah saiki masih corona, biasanya sedino 500 dadi 150. oke men lho mlorote MC 75 sak mudare. kok suwe-suwe 104 gopong rumah saku nek corona tuh guru umbiuan dodol les oh nggih 1 juta kalian dilatih diesel oh siap apa weh Ya intronya dulu, intro mengambil nada. minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng tawakanmu nganti lingsir srenge ngene ana kene aku nunggu kowe
Kamu jangan gitu ya, Lin. Apa? Sudah dandan kowe ora teko ngapusi. Yang salah siapa? Kowe tak reweng ngadol wedhus kowe malah lali. Wedhus saya kurang. Mangga. Janjane kowe neng Iya. gelagatmu sajanu piyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Putra nada. Oh, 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 oh. Masukin, Pak. dina minggu sing tak Asik. kowe ngajak nang kawang mangun Ya. nganti lingsir srenge ngene ana kene aku nunggu kowe tak SMS ra balesi Asik. yen tak telepon malah mbok pateni mangkel aku mangkel yen kepethuk irungmu bakal tak ciwel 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 lali janji kandhane alesane lagi Baru jadi dadaku. sapa wong sing ora gelo Asik. katung dandan kowe ora teko Hae. walali tenan to Bu Sugeng rawuh Mas Trimo dan kawan-kawan. Wilujeng rawuh dulurku juragane kos-kosan. Nyanyi ya, Mas. Mas. Nyanyi ya. Iya kok ngenyang ae to Lin kowe iki kosek to. Permintaan masih padet ini. Loh, lek modale penyanyi ya iki kok. Ya, Lek ora bagus. nyanyi ngapa ya oleh duit. Pokoknya kudu piye carane nyopet. Kandhane ya. Sing ngajari lho sampean. Ya, ini dalam rangka Kok untuk kawani silet goal. tukon beras ya. Engko elek nyumbange. Saru. Mangga. janjane Yo. kowe nek Asik. gelagakmu sajanu piyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya Ya, esemu. Sugeng rawuh Mas Bentong geng. Pak Yadi, wah jan aku sing ngantek lali jenenge kabeh. Aku mari ra tau mulih lunga iki. Mboten sama samati mboten sah suwe-suwe. Suwe ora ketemu. Iki diperjelas. Wes telu Sing diplokoto ki aku apa Ya. MC-ne. kabeh. Dumdin. Lah nek kabeh ya wing ngadeg. Ora, Nek Lin. aku tok ki sing mek aku. Aku ki mau ditugaske gambleh. gambleh engko ra ya di Aku ki tapuk heeh. Oh nek ra omah. Lah kundi ya ngono arek. ditagih to Lin Iki daya wis ora budak. ora isin Bong Aku ki apa-apa ora duwe, sing ra duwe mung karek sitok. apa-apa tak layan Isin. Monggo Bu Giyanti. Mangga, Mas. Kancaku sekolah dhisik. Ning aja ngomong aku goblok lho. ora goblok mung pekok Anggere matematika Melayu. Mangga, semu.
gawe kangen ning atiku tak suwun rinten lan dalu pamujiku ora ayu la piye pinagenae lakae asik tak anti kabare Alayung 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 ora iso ora sore mung kelingan sasolah bawane natkan mung krungu suarane asik apa maneh yen nyawang eseme Biar jadi dadaku bebasan segara madu Manis salamane sing manis pancen esemu pancen esemu semanis madu kok lilin Pancen kok mas Ingati seliramu Antuk nugrahan ning Gusti Nara mengajroning impirku bisa nyanding seliramu satu Yo asik putra nada dari Jalan Serigala yang didukung sound system Putra Nada dan video syuting Trisno Studio. Gambarnya cerah, harganya murah. Kowe rasa kok ya? masuk pak suwe ora ketemu Asik. ayu Ah. awe Iya. kangen ning atiku tasun rinten lan dalu pamujiku manggi ora hayu la piye kena-kenae akae tuanku kabare ora iso ora sore mung kelingan sasolah bawane najan mung krungu suarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara madu kalamane sing manis bayang esemu asik wong bagus tateng nugrahan ning Gusti Nara mujroning impirku bisa nyanding seliramu satu jan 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 Oke, nuwun injih matur nuwun Bapak Samadi. Pak Desamadi. Perwakilan saking Tegal Gaden. Ya. Sakmenika panyuwunipun Mas Lanjar. Lagune Tembang Kangen. Ada dong satu lagu 100. Timbang nyuruh gerobak sedina cah. Tak rewe saka ndungan tekan Japanan. Mboten sah Mas Lanjar engko wae. Ayo jeng Erika. Penyanyi guru saya dhuwur tok lemune moh iki. Nah, rapopo gubetane mantul. Mangga Tembang Kangen. Engko bar iki lagune Pak Lekku Wagya.
mendem wedokan nek sampluk mbok de ya mbuh engko yo tembang kangen wayah wengi aku karo tanggoku ngantek lali cah saking merantau suwe ora mulih jan petuk Pak Lek barang ngantek lali aku asik monggo Yo ayo Mas Ranjar wayah wengi dan grimis ra uwis banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu apa pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang Oke bro, bersama Putra Nada didukung video syuting Trisno Studio. Wayah wengi dan grimis ra uwis-uwis banyu kang tumetes dadi saksi konku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu
pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Tembang kangen sampun pamundhutipun saking kadang kula kinasih Mas Lanjar. Matur nuwun sawiranipun mugi-mugi berkah. Sesuk nes mlumpuk iso nang tanah suci Mekah. Hasilnya iso tanggo tambah tuku gabah. Ya salajenge jenglin lag ben kowe kan penyanyinya kan ketok rasa kowe ya. Iki lagune Mas Wagio timbang didupak kowe engko. Ayo, piye? Mendem wedokan lho masalah iki. Iya, engko bar kowe Erika papat langsung. Ya jeng. Sing semangat nyambut gawe, sesuk kek dinggo kena dinggo umroh. Mbok Lambu ana cerawake kaya ngene cah. Aku pengen dikawinke. Ping pira? Pindho ae wis cukup aku. Karo sapa karo kuwi penyanyine asik pokok ragate yo Mas yo iki pakai lagune Mas Wagio wis langsung wae yo. Ayo Mas Yadi joget rene. Simbok wetengku luwe ana ketan coba tukokno. Simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno. Simbok aku ratahan aku iki mbok wis mendem wedokan awan bengi ra iso turu aku pengen
ketemu. Ora gampang wong jejedean kudu bisa golek sandang yen kowe rangguku kandaku apa bojomu kok agani watu. Ono mbok aku tak nyambut gawe anto duit kanggo nikahan. Iya dole-dole dongane mbokne megawe enggal kalaksana. Asik bro. Putra nada juga terus di studio video saya. Kok singgok wetengku luwe ana klopo coba tukokno simbok-simbok Ele aku wis duda ana randa coba takokno. Asik role-role dudane meteng dicampuri kelapa perutan. Role-role dudane meteng neng apa kowe wis nyuwi. Piye. aduh simbok aku ratahan aku iki mbok wis mendem wedokan awan bengi ra iso turu aku ingin ketemu. Ayo. Pokoknya di kaya nek di rock nih kalau. Lah wong kok pengene duda kok. Kaya ngene terus Alah dudane duda sing penting kaya. Oke, Nyambut gawe rasa. Rungokna. Iya. Ora gampang wong jejedean kudu bisa golek sandang pangan. Ragramo kandaku apa bojomu bapak kadiwatu. Teh iso mandek nang. Iya. Campur sari paling murah meriah sedina suwi mung 1.500.000 rasa dewedi nek nanggap. Ya. Yen mangkono mbok Yo. aku tak nyambut gawe anto duit kanggo nikahan. Iya dole dongane mbone moga wae enggal kalaksana. Ya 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 ya. La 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 Ya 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 ya. Ya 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 ya. Matur suwun Jeng Lina pamunggatipun Bapak Wagio. Ya, mendem wedokan ngantek gembira bios. Ya, iki campur sari ringkes banget dari Jalan Serigala, Putra Nada,
Jangan takut, harga murah meriah 1 hari 1 malam hanya 3,5 juta punjulane. Sama engke Kang badhe mundhut lagu, kawula suwun tindak ngajengan mriki napa diserat ya. Memanikmu ya, kanggo Pak Wagiyo, kanggo koncoku yang dari ngendi kae Mas Yadi ya. Halo Mas Toto, Mas Arif ya, Sugeng rawuh. Ayo Jeng Erika. Iki pokoknya grup Kelaten iki kok bulan 1 rolas wis hewuh kabeh iki ya. Moga-moga laris Putra Nada. Putra Nada bersama video syuting Tresno Studio. Mung sliramu kang dadi mani ing kalbu Bindaretna kang katon palela pawelingku mugi tansah eling nadyan adoh rasaku tansah sumandhing. Dadi tetaline aku kang nandang tresno lilanono jagat ring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimin tuna. Kondur Mas Lengkang asik bro, masih bersama Putra Nada. Dadi mani ing kalbu Bindaretna kang katon palela pawelingku mugi tansah eling
Yan adoh kasakutan sasumande asikmu kang renggani dadi tetaline aku kang nandang tresno lilanono jagat ring sliramu tansah gandeng renteng kaya mimin tuna labuhaning asmara bunda ing prasetya tandha anteping tresna sineksenku mung agare mendung atiku kang uyung yen tan gambuh anglayung ja asik. Mau arek ngidit lagu saiki malah ditambahi. Ya saiki jeng Erika sik terserah milih lagu dhewe. Engko ndak Lina sentimen. Mau jeng Lina ki ping 6 langsung lho mau. Oh, berturut-turut langsung ping 6. Apa tak pilih ke lagu nek mikirmu kesuwen? Iki ganti pirengake saking grup Mangali ya Mas Kamia sekalian Ibu. Iki kapan to sunatan ora nanggap-nanggap campur sari iki? Iki gelak tukon beras gelak entek jare mak ora nanggap-nanggap. Ya putu-putune ndang disunatke ngono kok ya. Sangang wulan lagi payu iki aku. Mula aku matur nuwun karo Mas Amadero Pak Wagio sing nyelak-nyelakke dina. Atiku lega. Oh ya. Aniki konjuk dumateng tuan rumah Bapak Kuat dalah Ibu Kamiyem. Atiku lega wis iso ngentas pitulus Keng Putra. Bersama Putra Nada didukung sound system Tresna Studio.
ragu-ragu. Rasa sayangmu ketiban baru. Sik Mas Gareng mangali ki endi ki? Ngocang-ngacung njaluk lagu apa ndang rene? Ora usah nyawer njaluk lagu nek ra isin. Wah, gate saya lemu ae. Ya dintekne jeng. Saiki Asik. Putra Nada bersama Trisno Studio. Sekecakan Mas Dio. Suwe gak nelpon apa ora tok job nang gedung ya. Oh iya. Aja mung esek tok ngono lho. Mangga dipun telasaken. Saiki wis asik. Sik Rik aja lunggah-lungguh. Ya pripun Bapak? Agek pindho kowe kuwi. Ya. Saiki gelo. Mas Gareng minta lagu apa dari Mangali Group? Kuwi kacamata riben apa kir? Aku ki ora nggarap wong ngono ya lambe kuwi ra patek pas ngono. Ayo gelo. Gelo intronya dulu jeng Erika gelo. Nang ngendi nggonku, nang ngendi nggonku goleki. Ndi nopek kon siap-siap. Nah, perwakilan dari anak muda, grup bentukan kanutan, grup Kremil. Pokoknya jangan ragu, najeng ewah nangkap campur sari Putra Nada bisa ngutang, habis pesta baru dibayar. Gelo, aku kualat kalau di sana bulu kubah 6 tahun gak dibayar.
entekno dhewe Rika. Iki oktape 4 nada iki. 4 oktav berarti timbang pedhot durungku. Nah, turunkan 2 oktav. Kaya ngene lakonku biyen ngopo kadadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kena ati salawase. Nadyan ado tak parani mung nuruti karepe ati. Bareng saiki ketemu kowe teko ninggalake aku kaya sing ngandel atiku lan nipis senesi pipiku. Yen pancene ora tresno kaya kandha sing prasaja. Sugeng rawuh Pak Medi, Mas Sugio. Nanti siapke lagune. Kaya MC ya tukang nyondro ning kalah saingan karo aku saiki. Apa nggih saya tuwa ya aku ya kuwi ya diganti wong genti kok. Monggo. Kaya ngene lakonku biyen ngopo kadadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe kena ati salawase. Terima kasih. Wes ping 3 lunas. Drijine wis kejurung Mas Kelet. Ya wong golek duit ki ya ngono kuwi, kudu sabar. Wah, jan ngantek kringete sak grontol-grontol iki. Untung gak pahargian iki mau. Paling gurtut. Nah, wis. Monggo sinten ingkang badhe menyumbang lagu Dono Suwanten kawula suwun majeng mriki sesarengan Putra Nada saking Jalan Serigala Makassar. Didukung sound system Putra Nada juga. Video syuting Tresno Studio, gambarnya cerah, harga murah. Sapa sing ngewek job itu hadiah. Yo jenglin karo ngenteni penyumbang lagu. Monggo lek slamet sugeng rawuh. Karo ngenteni lek lek Medi arep nyumbang lagu engko. Langsung papat kae. Kajenge Daharien. Ya engko ben dhisik ben dahar sik. Itu dari Cokro Tulung.
Nopik mana? Pemuda merek apa? Melempem. Ayo mangga jeng Lina, ayo. Saiki kok bar iki nopik lho, ban nyumbang lagu anak muda. Endi wonge? Tak sawer. Lah, aku ki MC Royal aku. Dhuwur rapatek penting aku saiki. Banyu moto. Ya sinampe kusare tonji nak-nak kilong-kilong Makassar ugi ya. Nia tutuluk batang kalengku ni pasalasa beban yang risikna niak ngasing bersama Putra Nada. Iya, sini Mas. Oh iya, ini Masnya ini. Alhamdulillah, iki tanggoku ka ganteng bagus ning ra payu-payu. Ambek aku nek gelem Mas. Promosi. Sing paling tak tresnani Nganti saiki tumete sing banyu mata iki sing dadi saksi sumpah lan janji sehidup semati. Sampai mati kan ku pastikan mergo mung kowe sing tak tresnani tekane mati. Cahyo lintangi wengi gawe ayeme ati tansah kekuwasa
satu lagi Mas Nopik. Tambah lagi Mas. Ora duet ora apa-apa. Ora kowe tak sandeki penyanyi pelak pucet men to iki. Ora usah wedi iki bebas. Digo mulih ya itu. Nek sing ajak duet bagus gratis. Ya, ora usah nyawer nek ora pekewo. Apa Mas? Oh, Las Dol. Kok wet kok. Oh, duet. Sing duet ya, sing duet karo Jenglina. Tepung kanji juga duet Mas. Yo, tepung kanji. Iki, nah iki masuk untuk lagu semuanya. Yang bakul cilok, bakul es masuk semua pakai kanji. Terutama Mas Gareng kok kan kanji. Oh iya no, mungkin tak kene pepundenku. Pak Medi dari Cokro Tulung Klaten. MC ya Pak Nyondro. Wis tak saingi saiki. Duet maut bersama Mas apa ini? Mas siapa? Agus. Tarik Gus. bersama Mas Topik. Kandamu
tepung kanji nyong tuwa meja atik yen Gusti ngestui wong tuwa bisa apa Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae Gusti boten sare. Genggaman tanganku kalau kamu ragu, optimis wae Gusti boten sare. Ya oke, Makasih, matur Mas. suwun Mas Nopek ya, dari grup Samata. Iya. Sayang ganteng-ganteng rung payu saya ini. Oh, arek sok ben kuwi ta? Iya. Nek ranjul aku sing MC udan. Engkang salajengipun badhe kula timbali kadang kula sepuh Bapak Medi dari Cokro Tulung Klaten. Monggo Pak Medi. Nyidam Sari. Iya. Sing Ini. larasan sik ngono. Pasangannya apa dhewe? Dhewe wae. Wedi men to karo Enggak. Erika Carolina. Wedi aku iki. Lah kowe wani karo wong loro iki getak ya goblok Memang, dadakan. memang. Iya. Seragenke apa langgam? Mau ya. Nggih, Mbak, seragam sik. Alanggap sik terus agen ngono. Oh ya. Kowe ki anu, lep meneng wae. Kowe engko tak idik-idike ya kenek. Butuh tak pijet kita 3 ludut ya wis to. Iki saiki sehat nah wal afiat alhamdulillah. Upama sliramu sekar melati aku kumbang nyidam sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal lewati Sinesen lintange luku semono janji prasetya ngati tasaku manteling netra rirasa karo sora saling driya Miderosa jagat raya Kaligono uker lan samudra Nora ilang memanisik aku Dati abdi selawase ngeden aku. Nah ya, Nalikani roeng dalu abdiku lam-lama jero ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku
galo. Lalu lalu. Kalau, Pak. Upama sliramu segar melati aku kumbang idam sari upama sliramu margi wong manis aku kan bakal nglewati sinesen lintang luku semono janji prasetya ning ati rasa karasa saning kriya midrasa jagat raya kali ngono ukelan samudra nurailah memanisi aduh dadi abdi selawase nalikani roeng dalu atiku lam-lam sira kayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange mlaku wah nih alagom nap apa mbak nyaplek kelinci ucul wah oh biasa nih sik meneng aja nggih yo kelinci ucul ya kelinci ucul kene wani piro kelinci ucul apa piye kok ya kowe malah kowe Ayo bintangnya Pak Medi pakai Pak Samiji dari Jalan Panaikang ada ya. Lho diudur neng pasar yang kebayang.
cetha sateruse ning desa-desa margo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucap longa mangetan Surabaya terus nang Bali mangono ngonjang Bandung ora ketemu terus aku neng Jakarta jebul ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali yang Semarang klinciku ana kandang dadapolane krusak-krusu keburu nafsu wakasane mokta mamping rakate akeh iya wah dipukul cuk dilanjutkan ta ya nduk ya tak sing njaluk sapa iku lagi niki sing kene kuplukan kene nyanyi kene nggih monggo nggih nyuwun pamunten nggih iki arep kuliah saja kuliah kerja nyata nggih kuliah nggih nyuwun pamunten nyuwun pamit kula nggih sesuk sampeyan yang tulung tak goleke pesawatku ya nggih matur nuwun Pak Medi dhisik ya dalange Bu Enggarsari Mas Emon mbok menawi badhe dana suwanten perwakilan dari Tegal Gaden ingkang salajengipun badhe kula timbali kadang kula sepuh Bapak Samiji kawula suwun jumeneng nderek ngregengaken wonten pitalemipun Bapak Kuat anggenipun badhe ngentas pitulus kang putra kekalih monggo kadang kula sepuh Bapak Samiji dari Jalan Pelantikan. Oh, Panaikan. Mene Yadi wingi ngendi? Masjid Baitur Rahman masuk. Ringan dhisik pernah ngesai mangkok nang kono aku. Sudah, santai bos. Shalom. Menika kula beto Medawati kalih
Iki 75 kae 100. Ning aja digo mulih kok dadi perkara kok. Apa iki, Bang? Kantun jenengan badhe dana swanten napa? Dibawani ora, Bang? Oh monggo bawa nggih saged ya. Kok tak bantu. Sak teka-tekane. Biasane panggodane katresnan. Lagi tukang player kondang kok kaya gojok. Nah, jan. Ya ngono kae. Angel diatur. Tanteni sik anu. Ben badhe ngunjuk. Nggih matur suwun diparingi wekdal niki. Kangge latihan. Monggo Pak Samadi. Iki engko tak pasake karo Jenglina Puspitasari. Iki mbok langsung sedina sewengi nyanyi dhewe ya kuat iki. Kuat apane, Bos? Kene Suarane, Bos. penyanyi balap padane. Penyanyi balap gitu. Kelas terbangnya ya wis tinggi. Kalau ikut Putra Nada honornya 1 bulan hanya 6 juta, kalau ikut Seno Laras 9 juta. Ya. Tapi ora tau payu. Kendangnya tak dol ya rekan. Gara-gara corona iki kabel wis tak dipangan tikus. Niki Pak Samiji piantone ora isanan lho, Mas. Gimana? Biasane nek iki wis ra biasa. Halah. Oh, nek iki jelas Biasane ra isanan. Dhisik-dhisik. Wong putrane setunggal nggih pun wis mungkur. ukur. Det golek det bendina lar apa. Gur tak nggo nyawer jane niku aku Lah, isin arep nyawer isin. Mbok arisan mriki to. Iku dikira nyanyoh-nyanyoh. Nek kula niku jane elek-elek mboten sah nyawer nek mboten pekewuk. Nah, omahe nang Jawa ya kaya istana lho, Mbah Pang. Masa? Heeh. Apa wis tau jamperke kowe, Lin? Aku moro dhewe. Oh, lah ya kok iki celandaan ngono pisan. Saiki wong do ngapusi kabeh. Diamini ngono lho, Pak De. Amin. Nah, Jenenge merantau itu kan dalam untuk mengentaskan kemiskinan dan peningkatan ekonomi. Ya kaya dana tukang ketipungku iki. Wis dhisik saya ndak ada peningkatan. Sak iso-isone ya. Bawane logone. panggodane katresnan logondang. Biyen aku ra wes kandha rungokne Lin. marang sira doh wong manis eling jroning bebrayan kebak panggodosa yakti Kung rupita kang ngrimpeti duh ni masih rawang ayo baca salin lan maneh citra ing janji
jebul tega gandeng marang priya liya bawa lu gondang langsung seragenke nah, pancal mubal tak mari ngantuk siap siap mas klep Gerak. buka celuk yo yen aku rak wis kandha saya kabelnya putus-putus kabelnya saya sabar mas sabar bedanya Mas Sulis lagi gangguan Mas Suradi, Madianto dari Takalar, Mas Sulis, Marno dari Dayak, Legiar, monggo, Sugeng Rahayu Pasudatan Kang Sampun Sumadyo.
prasetyaku tresnaku kang satuhu tetep ulung Sugeng rawuh Haji Mariati Haji Sri saking Sungguh Minasa. yen aku ra wis kandha jroning bae panggoda kebasan wanci panglo tanpa obor petek gedheteng rinasa apa pancene wis beda tapi Saiki nek apa liramu saling koko piyen tresno wong ayu bojo bingung wong lamun ngono iya ngono. kaya wong kelangan bekasane wurung Mas Bowo. Mas Bowo sugeng rawuh. tak suwun marang sliramu Iya. kok tresnaku kang satuku tetep tulung tekane jiwaku nambah Cakram. tembang kangen Monggo. Ya iki sobat, Tambah pokoke nek kangen samata tanduk kudu alit. dijayengke. sisan nek tanduk alit Mas Tanduk Bowo, kudu monggo. tanduk, Bos. Wong siji telu jatahe. Teng mriki undang-undangan Telu. iki. Telu Tiang 50.000 setunggal. ya, Pak? Eh? Lho, wis mudhun to, Pak. 50 malah 5 nek 50. Nggih, mangga. Mangga. Pak Sulis saking BTP. Wilujeng lenggah Pak Sulis. Nggih, selajengipun Pak Sulis niki. Sinten riyen? Wis maem dereng. Ingkang saking Eh, Tangkalar kajenge ugi. dedaharan Wilujeng rumiyin. lelegahan. Niki Pak Samadi napa dereng entuk jatah kita. Oh, bareng asar neh kae. Tambah Masih ada Pak Sulis dari BTP Dayak, ada Mas Bowo. Ayo jogeling, semangat bersama Putra Nada. Masukin, Pak. wayah Masuk. bukan krimis ora uwes-uwes. Banyu kang tumetes dadi saksi nggonku nangis. Wong sing tak tresnani dikon ninggal.
Oh nggih, matur nuwun. Dumateng kadang sepuh Bapak Samiji. Ingkang salajengipun badhe kula timbali perwakilan saking BTP Dayak. Kadangku sepuh Bapak Sulis. Monggo. Ben tambah rame, ben tambah regeng. Enggak Mas Sulis, kok gak giar. Support, disupport sih. Support sih Mas Kelep. Ya. Anu apa supportnya? Kebo Giru. Truk. Oh, anu serempet Petaraman ding. Wis mangga Mas Sulis serempeke kesuwen. Kok gak lek giar kudu nyanyi perwakilan dari Klaten. Karo Bejo yang dari Samata Group. Tarik ses semongko. Gubuk Asmara. Nah, iki lagune lekku Gianto iki mau. Tambahi neh. Eka Erika ya rene. Iki penyanyi sing gur dhuwur iki. Tambah modon. Nggih, Gubuk Asmara. Ini maju kene. Niki khusus kangge Mas Giarto. Biyen ketoke sobane terus gubuk iki. Halah, belas wis wong jujur-jujur jane. Beda karo aku terus hotel. Aku kelingan gubuk kae biyen tak golek
jaga kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang. Ayo nang kepruk kendangnya nang. Kok kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kok kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina. Video Soteng Tresno Studio. Wes sakarepmu, wes sakarepmu. Yang liwat aku kelingan aku tuh kae yen tak goleren kebak tulisan warna abang tondo isih prawan kok kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki kok kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina. Wah jan gayeng tenan iki. Ayang. Putra Nada, harganya murah, bisa ngutang habis pesta baru dibayar. Iki jenenge apa iki? Putra Nada ngene Mas Pendo. Lagu sembarang bisa sulit dulit tot birut bisa semua. Monggo. Asik. Iki campur sari anyar gitu iki. Oh, wis payu pindo. Oh, pindo. Wis payu pindo. Sesuk guys spanduk sudah kembali pembeli soundnya sudah kembali. Pasarnya tekan Dayak kono. Nggih, matur suwun. Loh, mboten nambah. Kurang semangat iki. Loh, oh nembe mboten fit. Tutup patek anu iki ya. Pun. Ayo saiki fanku sik. Mas Bowo. Rene wae. Aku nek kowe ra nyanyi ora marem iki. Ndang rene masih ada 3 lagu kowe tok blas. Ki nggih ben ning balana wis nyawer saiki ning kene aja nyawer. Nek ra isin.
Pokoknya ngantek ngasar iki kowe terus. Kowe ini tak jeluk iki Milio kuwi ben awet nom. Bojomu jare ning Jawa. Nek jagongnya aja gawa wedok, mari nyepet-nyepeti gelak mulih. Wis Bali, Mas. Paling kaya kentuk kae kaya gejek iki ngono. Besok berjumpa lagi di daerah Panciro Bonto Manae bersama Jembrak Musik Aulia The Big Band dari Nusa Indah. Terus Putra Nada kapan lagi? Tanggal berapa lagi? Tanggal 7, MC-nya bukan saya. Tuku goleknya dukunnya ampun ora dijeluk ini pada bangetan lho. Aku kemarin dodol kelarisan, seratus dodol payu sak gerobake. Mbak Lina, nggo Mbak nggo. Ayo jenglin. Meneng, Mbak. Ayo jenglin karo Mas Bowo. Iki wis barang dol kayu jati, aja kuwatir, anggere rene kuwi mesti sak wit didol, sak wit didol. Gelo. Nang endi nggonku goleki? Gedruk nih weh, ya gedruk. Irama gedruk. Dhisik kaya nek seragenan kuwi cah ora kelatenan Sukoharjonan ngono kan. Ya nek panggah apik Sragen. Iya. Pusate Sragen iki ya, tambahan nomor 1. Mas Ri napa ajeng nyumbang lagu Mas Ri? Oh, mboten nggih. Karo Mas Pardije. Nggonku goleki pon abote kepengin ketemu najan aku tak parani mung nuruti karepe ati. Pancene ora tresno mbok yo kondo sing prasaja aja gawe gelo ati aku ora bakal gondeli.
Gonku goleki Bot-bote kepengin ketemu Najan aku tak parani Mung nuruti kareping ati Bareng saiki ketemu kowe tega ninggalake aku kaya sinendel hatiku langkung netes nelesi pipiku monggo yen pancene tresno kok ya kondo sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli enten apa kok katanya ra semangat rada heng iki rada mergo paketane entar paketane entek iki kepikiran ning paketan ki mau kenapa kok ya rata isi ya makate aku ngono ha pikirane gene ngono mau iki lagi nyuting penyanyi kok ya ra diisi pripun ya sembrono ya bun lanjut kaya ngene lelakonku ben apa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati salawase masih bersama Campur Sari Putra Nada tanduk masih pong heeh Mbak Erik ajuring atiku Mbak Erik Mas Ridi, kiran langsung Mas. Yen kelingan manis asem, jor kelingan ramas kembuyune, tresno lan kasih sayangi. Kakang jago duwene. Sayangin wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati arep atiku pengen
Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Kamu alase manis rasane, najan bilang tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo, angin aku wis kadung tresno, nelongso rasane ngati. Biar aku pengen duweni. Alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo. Ada gula ada semut durung rondo aja direbut. Manis rasane, najan bilang tak enteni randane. Sayange wis duwe bojo, ora apa nomor papat. Aku wis kadung tresno, nelongso rasane ngati. Atiku pengen duweni. Ja. Ditongkas sing tak senengi apa? Bar iki kayak ngasar. Kangen neng Nikeri ya. Mengenang sang maestro Dadi Kempot. Sepine wengi iki. Hebat iki. Ora apa-apa iki audisi nek menangan ku hadiahane televisi selikur N. Ya. Wes. Lagune lek Gianto Jesitok lho ora jograng. Bandung Bondowoso. Ya, oke. Sepine wengi iki samono kuwi lho. Oh ya, yo C wae nang ngono. Kok F. Aku normale Dadi Kempot iki. Standare, Pak. Ya standar.
sepine wengi iki iya oke ning kene aku ngenteni kesuwen-suwene wis pirang sasi ning nekeri kowe ra bali apa aku salah nalika urip saomah rembulan sing ilo ana segara padang ana ati kula pujaan hatiku ra teko-teko neng negeri ndang mulya apa aku salah nalika urip saomah aku nangis aku kangen janjine biyen kowe seneng neng negeri tak enteni gek mulia neng kene aku ngenteni rembulan sing ilo ana segara padang ana ati kula pujaan hatiku ra teko-teko neng negeri ndang mulya apa aku salah nalika urip saomah aku nangis aku kangen janjine biyen kowe seneng neng negeri tak enteni gek mulia neng kene aku ngenteni neng negeri gek enggal bali Nun inggih matur nuwun Mas Bawa ingkang sampun derek ngregengaken wonten ing pitalenipun Bapak Kuat. Para pinsepuh sesepuh sumurambah saking para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kula sigek sawetawis adicara hiburan awit wekdalipun sampun dungkap sembayang asar. Sabibaripun salat asar samangke badhe kula lajengaken sesarengan campur sari ringkes Putra Nada ingkang dipun dukung kalian video syuting Tresno Studio. Kawula nuwun.
Cek sound cek low. Nun inggih para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan.
Kados sampun paripurna sembayang asar pramila ing mriki kula sesarengan campur sari ringkes banget. Nggih menika Putra Nada ingkang dipun abadikan Pedia Syuting Tresna Studio. Badhe nglajengaken menggah adicara hiburan wonten pituturipun kadang kula sepuh Bapak Kuat dalah Ibu Kamiem. Ingkang sakmenika minangkani panyuwunipun kadang kula sepuh Mas Tugirin dari grup Bayat Kiai Pandanaran. Lagune ingkang sepindah Lewong Sumi-sumi tembang tresno tembang kangen. Tak udukke iki saya sore papat. Wes arep bubaran sang sore sira, Lek. Heeh. Lek men mengke tambah melih 3 kas. Ya nek kowe lekku rasa bayar gratis. Ya mangga jeng Erika sik. Penyanyi sing gur mundak dawa mundak dhuwur gak iso lemu blas. Didulek sik. Nah. Didulek ben muni. Lewong. Mbok menawi Mbak Sumi badhe nderek nembang mriki. Gedhe-gedhe iki piye to? Ya, maka. Ngono kuwi tes sik nang, dites sik. Lah begitu. Ayo Mas Lanjar joget, yo tambah kesel. Mas Ragio. Saiki Mas Tugirin karo Mas Gianto dondang don joget. Aku ora janji ora nadar, so nek wedok rabi gratis MC-ne. Dang tes ngono.
Kuwi awake agak ra sehat tok Jo tok jak joget. Kuwi mau langsung ya wis tak kon nyanyi ping 3 Pak B. Dari grup Pakis. Oke, saiki dintekne sing Mas Tugirin ku agek Mas Kamto. Cek. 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 Sumi-sumi. Ya, masih dari Mas Tugirin. Engko diserani sik Mas Kamto, rembulan, pakai kembali lagi Mas Tugirin. Mas Tugirin. Sumi-sumi. Mas sinten iki? Mas Tugirin. Tugirin. Yeah, dari grup Klaten tapi Kecamatan Bayat. Bayat. Kidul Kali. Isuk ben ya nanggap kowe Lin. Sembah nuwun. Ana cerai Pasar Terong. Nah aku sambatan wae tenan aku. Lek tenane kok ditagih. Lah gampang nek kuwi aku dur ngitite gampang. Ayo Lek. Mas, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Wis ana rong minggu. Amiku lara. Mas, aku naksir kowe. Apa kowe wis ana sing duwe? Wis ana rong minggu tak simpen ana jero dada. Sumi-sumi pancen ayu kembang desa Asli Sukoharjo. Sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu. Asik. Sumi-sumi pancen ayu. Kembang desa asli Sukoharjo. Sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sikilku Ayo, Bro. palu. Mas, kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu. Yen pancen tresno cepet lamar marang wong tuaku. Asik bro. Putra Nada bersama sound system dan diabadikan video syuting Tresno Studio.
wis ana rong minggu tak simpen ana jero dada sumi-sumi pancen ayu Kembang Desa asli Sukoharjo sumi-sumi pancen ayu sumpah mati aku tresno sliramu sumi-sumi pancen ayu Desa asli Sukoharjo sumi-sumi pancen ayu sumpah mati sikilku ketiban palu apa mas kowe pancen tresno atiku iki isih ragu-ragu yen pancene tresno cepet lamar marang wong tuaku yen pancene tresno cepet lamar marang bapak ibu Oke, Mas Tugirin sudah 2, tinggal 2. Diseloni sik Mas Kamto. Rembulan. Oh, Erika sik, tembang Tresno ya, tembang Tresno sing kok agak rembulan jeung Lina. Ya, Nduk. Dalam rangka golek tukang beras, Nduk. Rasa kuatir iki saiki Klaten tak ajari royal dalam rangka menghabiskan uang. Ayo ndak joget. Dit nggo apa cah? Dina goleke kok. Iya Kose ada lagunya sendiri. Sudah dong, sudah nyawer 500.000. Kembang tresno sing tak jaga. Ayo Samata Group dan joget tembang tresno dari Mas Tugirin. Aja nganti kalah karo Sragen, cah. Sragen ini aku tuh saran biasanya 3 juta, ini 4,5 juta rapopo, sudah bersaing. masih bersama Putra Nada. Pada
Joget bro. Sawer sawer. Asik. Selamat datang keluarga besar dari Sungguh Minasa, Goa Jago Group. Mbak Fitri minta lagu apa, Mbak? Ayo mas, tarik bro. Mas Lanjar tarik bro, Mas Kanto. Baru Jago Group. Ya oke, terima kasih lagunya Mas Tugirin 3 berturut-turut. Saya peringatkan ya, ini nyawer batas 1 juta satu orang, jangan lebih. Ya. Berikutnya Mas Kamto, monggo. Lagunya Rembulan duet karo Jeng Lina Puspitasari. Oh dewean. Ya nanti Satu Hati Sampai Modar juga ada. Oke. Pokoknya bersama Putra Nada Silit Gulit untuk Berut iso kabeh. Ya sakderengipun Sugeng Rawuh keluarga besar saking Jago Goa Sugeng Rahapi Pasugatan ingkang sampun sumadya. Monggo Mas Sukiman dipun sekecaken. Mbak Fitri. Ya nanti penyanyi Goa datang Biasa semua minta menyanyi. lagu. Ya. Biasa minta lagu kok. Dalam rangka seneng-seneng iki. Ben bojone melok ya ngono kae. Rembulan saking Mas Kamto Grup Karang Taruna. Tito ndak nyarine to. Ndak usah malu-malu dong.
mong karo Kang Mas, atiku mong karo Kang Mas. Tanyen ake pepala ngalangi jalan ketresna, iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembatan. Hawa ning sira batin pengen tansah sesanding, Ya. yo mong karo Kang Mas, atiku mong karo Kang Mas. Nadyan ake pepala ngalangi dalan katresna, iku pancen dalan supaya tresno iki bakal kasembatan. Sudah Ya Mas. oke. Terima kasih. Endi Mas Samadhi nggih nggo sangu mulih. Bose Samadhi nggih sangu mulih monggo sak lagu sik engko ke Sungguh Minasa. Pokoke ukurane nek sing ngene sinsrup agek bar. Monggo Pak Samadhi dari Ketua Among Tamu. Ada Mas Sukiman juga nanti dari Sungguh Minasa, Mamak Nyandri, pokoknya nyanyi kabeh, penyanyi Goa, tampil bareng-bareng. Gubuk Asmoro. Ayo Erika. Yen liwat aku kelingan buku kae biyen tanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang kondo kasih sayang jenenge Bubuk Asmara biyen kae kanggo anduk tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaban asmara Cadatan sajroning ati Datan utur saya merahati Aku kowe dadi garwa marga leren ning Gubuk Asmara
liwat aku kelingan kupu kae yen tanggo leren ning cagak kebak tulisan warna abang tondo kasih sayang jenenge gubuk asmara biyen kae kanggo andut tresno tanpa bantah tanpa kloso bot abote ke taman asmara gubuk kae kewati wiwit biyen kumeko kuku kae kebacito waya wengi nanti gagarino hae ayo Mas rasa isin nek do nyawer asik Jagat luntur saya merati aku koe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara Matur nuwun manis kok. nggih Pak Bos matur nuwun saiki lagune Mas Firnadi sik dari Seragen kok gek Mas Sukiman kok gek Mas Agus pokoknya aja kuwatir ora cukup teko jam 5 teko jam 9 cah tenan hitungane gampang kok ayo Jenglina Perawan Kalimantan bersama Mas Firnadi dari grup Seragen nanti Mas Agus juga ada memori berkasih mbok menawi badhe duet karo Mas Sukiman monggo Perawan Kalimantan Mas kok langsung double sungguh binasa Cek. Monggo lho Mas, nek dada 50.000 lho Mas. iki sawerane 500 rasa khawatir Monggo. sekali lagi saya pesan jangan nyawer lebih dari 1 juta ya dalam rangka seneng-seneng karo ngentekne duit ya karo duet Cek. Sek. Mas Mas Fernardi monggo Iya badhe silakan duet duet Mas, ayo. Mas duet monggo. ya didueti jeung Erika monggo Mas sik bagus mau ndi? Oh mulai. Goyang Pak De sayang. Asik. Kasihkan dikit. Ih, Mak. Mas, goyang Mak. Ayo Mbak, goyang Mbak.
dintekne sisan Lin. Memori berkasih engko agek Mas Sukiman ya. Ya. Dalam rangka untuk menghabiskan uang kecil dulu ya. Dicilek ora payu saiki Mas 5.000 10 nah dintekne ngono ae. Nek perlu dijolke nek kurang dicilek ya. Luwung Mas nek itu beras liter ya. Memori berkasih engko lanjut ke Sugi Minasa. Loh. Sik, Mbak. Sik ben ngeneng-neng anake sik kae. Jalane macet. Larane sik. Ya dintekne sik Mas Agus dari Mas Agus ini memori berkasih. Gus, ayo. Oh Mas Sukiman sih, gelak. Ya monggo Pak Ya, Sukiman. sabar ya, Mas. Sorry Mas ya. Ih mumpung anaknya menang. Monggo Mas Sukiman sih Ngono-ngono lho, Mas. dari Monggo. grup Sugi Minasa. Duet karo Mak Andri, nek kena ya kena kanggo ya nyanyi dhewe. Lagune Cek, candol satu. cendol dawet. Cek. Nggih, matur suwun Pak WMC. Nek ora marem saiki ya sesuk ketemu lagi bersama Jembrak Musik di daerah Panciro Bonto Manae. Monggo Jeng Linan rencana mriki. Kedanan Mas. Kedanan. Ayo jeng ora nek kedanane to, Lek. Iku nek ra dalane piye aku mulai. Sesuk MC-ne ya aku sesuk cah do ndelok kabeh sangono sing akeh. Playernya sesuai balap. Player Putra Nada, player handal. Handal bukan sandal. Ini jenenge tes mental ya ngene iki. Aku dhisik MC pisan ya gembro blas cok cah. Zaman kene Mbah Mio dhisik. Yo. Mari, Bro. Monggo. Sapa sing ora kedanan mripate plala-plala awe-awe kagugah rasa atiku yen hanyawa Jos. Anakku loro wis rada ngono jago kembang desa. Apa bisa keturunan ngomong putra urip bebarengan. Yo Mas ya. aku kedanan asik rina wangi mong tanda kelingan kedanan perawan ibarate kodhok kaya lintang. Anu lho Mas Sukiman, aku meleng siji suaramu apik, aja cita-cita dadi MC. Paling bisa Monggo, aku kowe engko. Ora. MC 750 sak ndase niku. Gawe aku ya mung iki. Ya, ndekne. Tak
apa sing ora kedanan mripate lala awe kagugah rasa atiku yen hanyawa koyumu matur masukiman ingkang sampun derek ngregengaken nggih. Saiki dari panitia tinggal 2 lagu yaitu Memori Berkasih karo Tangise Sarangan. Ayo Mas Agus. Ijek mulih piye to ditiru entek kok. Ditit cilik dintekne sik agak mulih Mas. Percuma jujul golek neh besok. Alah, pabrik masih buka. Utang aja, Bros. Yo, Erika, monggo ajeng. Memori Berkasih engko dibablaske Tangise Sarangan. Berakhir berjumpaan bersama Putra Nada somben eneng Samata karo eneng Ndiru sambung meneh. MC-ne tetep aku nek Rakudan. Ayo monggo ajeng Erika, Memori Berkasih. Nggih, sugeng tindak keluarga besar Sungguh Minasa dari grup Jago Jawa Goa. Besok jumpa lagi bersama Mbah Ipong di Panciro Mboto Menae. Sangune sing akeh ya. Sira tak kon cendol dawet apa gak ngenteni kok. Ayo jeng Erika. Nggih, Bapak. Mas Agus monggo Memori Berkasih. Rasa Mas, rasa suwe-suwe Mas. Alah Mas, bakul bakso ini saiki penak, terbuka luas dalam dunia perkreditan. Saiki guru modal KTP atau modal, karek halo. Ayo saudari Erika. Oke, selamat jalan keluarga besar saking Goa. Ayo Mas Agus maju.
Dintekne Cisandrik, Tangise Sarangan, lagu penutup dari Campur Sari Ringkes Putra Nada. Mus, apa sentek dia mundur nih? Aduh, ponak aku rek kaya royal iki Kang. Ya, Tangise Sarangan, lagu penutup dari keluarga besar Putra Nada. Saderipun dumateng panjenenganipun kadang kula sepuh Bapak Kuat adalah Ibu. Mbok bilih kula sakatang anggenipun paring tanglipur. Mboten meran penggalih kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksami. Sik men digoleki note sik ya. Oke. Belajar handal iki. Warek ngepruk karo tukang kendange jan. Sinten mau monggo sing nyontang Sarangan, ayo joget. Maju sini Radika. Sing dadi saksi nalikane jaman semono ning kono sliramu madhep janji naliko aku iso kacopo rontoning dada. Asik bro. Duit entek Mas. Duit entek. Kok koyo ngene abot sanggate. Asik ya. Jos lagi dadi wong ora duwe. Nek tak rewangi bendino nyambut gawe rekoso nanging kayane ra sepiro. Tansah nelongso rasane ngatiku. Asik ya. Jos. Aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggonku mikir kowe tansah agawe bingung atiku Rino
Jos. Memuji marang ngarsane Gusti. Muga kang kuwasa enggal maringi marga. Kowe lan aku bisa urip mulya. Kowe lan aku bisa urip mulya. Kosek to. Dite wis dite kadang tak lempit iki. Sawere kadang tak lempit aja getak-getak aku. Bunga terakhir bunga ya wis. Seben aku. Wis. Yeah. Ayo jeng Erika. Wah ini lincah ini bunga. Ya inilah bunga lagu terakhir dari kami Putra Nada bersama video syuting Trisno Studio. Bila ada kekurangan kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhir salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo Mas Agus. Ya. Ayo Mus. Oke Mus. Layar keluar semaput cah. Ya dintakne sik. Yo wes iki. Ini tinggal aku sendiri. Hanya berdoa sepi menanti dirimu kembali. Di sini ku terus menanti. Gus.
Oke, berhubung playerku mau semaput, maka lagu terakhir bila ada kekurangan minta Tarik maaf. sis. Tarik bro. Semongko. Kini tinggal aku Asik. hanya berteman dengan sepi, menanti dirimu kembali. Jos. Menanti akan ku coba untuk Asik. menanti dirimu kekasih. Ya, demikianlah perjumpaan kami bersama Putra Nada. Bila ada kekurangan, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan